Halo rek, ndek bawah payung merah iki ono emas karo ibuke dodolan sate merah sing jarang wong ngerti banget. Panggone padahal sing ndek tengah kota Surabaya. Milih beda dodolan sate gak koyo biasane tapi gawe bumbu merah sing ukurane gede-gede pisan potongan di setiap tusuke. Regone cuman 15.000 oleh 10 tusuk dan bumbu merah elek ngkei wake. Nah, ancer-ancere lewat flyover Pasar Kembang tapi sing sisi bawah kok lurus ae bakalan nemukno wong ndek payung merah iki. Pas di Jalan Pasar Kembang nomor 78 Surabaya ngarepe tuku Aroma Sakti. Lek sate kulit 10 tusuk 12.000, lek daging karo kulit 10 tusuk 15.000, lek daging tok 17.000. Iki daftar menue. Dadi nang kene sate merah iki jarang ono wong dodolan nang Surabaya rek. Dibakar setengah mateng, mari ngono dicelup di bumbu abange sing super kental dan iki bumbu rahasia. Ternyata wong sing dodolan nang kene kurang lebih beberapa bulan tok. Tapi sakno isih akeh wong gurung ro soalnya dikira dodolan opo ndek bawah payung merah. Iki wis keempat kali nih aku tuku nang kene dan aku pengen konten maneh. Soalnya anjen terbukti enak tapi eman gurung akeh wong ro. Tentunya aku yo salut karo perjuangan Mas dan Ibu iki. Tak sarana wajib banget kalian coba. Tiap hari bantuin Bu. Iya. Selain isok tuku ndek panggon yo isok menerima pesanan online rek. Wong iki buka dari jam 6 sore sampai habis. Tapi karena gurung akeh wong lho, biasanya sampai jam 10 malam rek sik tas entek. Lek nambah lontong cuman 3.000. Menurutku satu porsi termasuk lontong cukup murah sih. Apa maneh regone 15.000 plus 3.000 wae. Bumbune lek ngekek yo akeh, koncoku sampai Lu enak rek Mas Bogang. Tap dong. Lokasi enak, Pasar Kembang. Bang, langsung gas mana? Mana rek? Mantap. Oh, ente rek sampe ente iki. Ente iki berarti artinya enak banget iki. Enak pol. Wah, kesel kakean huru-hara nang Surabaya mangane yo ngene. Lesian aja. Ya. Lesian aja ini, lesian semua lah. Iki yo enak. Sinterklas iki, mantap yo. Au. Lukur. Ayo. Au. Lon penampakan sate merah rek sangat menggoda kan. Bumbu merah iki sangat kental koyok ngene medok. Nang kene potongan per tusuk yo gede-gede dadi lego mangan sak tusuk rong tusuk pasti nguarek iget. Bumbune cenderung ke manis gurih. Sekilas modelan bumbune kayak sate ratu sing di Jogja. Asli entek sampai tusuk terakhir dan lontongnya habis rek. Enak temenan rekomendasi. Terbaik kano sing sengalano. Mantap, wajib kalian ramein guys.